Rakyat risangka pirangurin kul kinempit kempit tosang rat naling pawono he Gus Kakang Semar ono ngendi kamu piye anggenipun tindak kosa pecak mangu sa tindak kendel ketinggalan melang-melangkat didirin lari-lari wonten sak pinggiring sendang Gus kelingan marang para kadang Pandhawa kakang mongko koko Prabu Kresna Mindra banjur aku ninggal koko Prabu Punto mongko kadangku kembar semulga golek ana ngendi dunungi koko Prabu Kresna menika sampun pinten-pinten ari nggenipun singkar gandeng dari pinanggi Pradi kundur mawon nggih Den. Ora pati-pati kundur yen ora sarimpit kelawan Koko Prabu Durati. Malah ngiras pantes Kakang. Suraing mbok bakul yen to onong padhepokan Kutorunggu, onong pendito ingkang ngenturake teki. Mbok menawa ing kono mengko bisa dijaluki sarana utawa dalan pisani ketemu lawan Koko Prabu Bathara Kresna. Lajeng papan durungipun padhepokan Kutorunggu menika wonten pundi? Miturut gotek ing wong akeh yekti iku dumunung ana rangkah negara Ngastina. Ewa semono Kakang kaya iki dene wis ora adoh. Papan durunge padhepokan Kutorunggu. Lamat-lamat lan capet-capet aku ngawuningani. Pucuk ing gunung kaya ana cahya mencorong sak sodo lanang mbok menawa iki kumaran ing Brahmana ayo inggal padha diperpeki kae monggo Den sing carita nalika semana ingkang wonten gunung Kutorunggu nadan to pucaing padhepokan Kutorunggu yekti kudu wulung rangkah negara Ngastina ingkang ngrenggani padhepokan nggih sang tapa begawan Kesawa Sidi yekti pandhita kang bontos ngelmuni suwune semu ngabekti mring jagat raya nalika semana dereng dangu lumaraping sang Dananjaya kadhelaken perpat pono kawan catur repepeh repepeh tindai sing bagus Sangrejuna katingalana dadanya bentar amit pasang alimantabi tinebihna ing tulasari
Paduka Sangadi Panembahan. Kulo ingkang cumantoko sowan wonten ngarsa Paduka Sangadi Panembahan. Om ilahing sinunggi tatan awrat. Kini menika wonten tunggalipun satrio ketinggal suku Wedono Paduka Didi titah setunggal saurupan loro saujun. Panjenengan sinten Raden? Kula pun Arjuna saking Kasatriyan Madukara sangat dipanemban. Raden Arjuna saking Madukara mekaten nulinggih. Ingkang wingking, kula menika pendherekipun kula Nayantaka. Kula kantong bolong sangat dipanemban. Sanitasi kathah niku teng mburi si loro. Ora kepareng banjur padha melu mlenggah ana ing pacrabakan. Wah nika kok rada ameng-ameng teng Jawi. Kersane mangke anggar butuh rak mlebu. Sasampunipun lenggah satu wasu wijil napas, Raden. Ketingalian keroyo-royo, gito-gito mengkugati rawuh jeng antiko Raden Sanaka. Wonten ngarsanipun Begawan Kesawa Sidi. Wonten wigatos kadi pundi nuninggih sampun dipun paringaken kula munjuk atur lepat nyuwunaking samudra pangaksama sangat dipanemban. Inggih mboten dados menapa Raden nuninggih waleh-waleh menapa sawan kula wonten ing padhepuan Kutha Runggu ingkang sepisan kula nyoro witekaken kendranipun pepunden kula Koko Prabu Bathara Kresna ingkang sampun sawetawis nilar saking jejibahan anggenipun angayomi dhateng para kadang Pandhawa ingkang menika mbok bilih sangat dipanembahan prisa wonten pundi papan dunungipun suwai pap sangat dipanembahan kula aturi paring prisa dhateng kang abdi kula pun Arjuna sangat dipanembahan hong wilahing sinunggi tata nawrat Raden iyih wonten dawuh ageng menapa ing dados antas tujuanipun Raden Sanaka nyoro widyaken ingkang raka Nalendra Dura Prabu Kresna nggon inggih kula namung caos mboten nama menika margi mboten nama menika kula namung Agus Krama yaitus kendranipun Prabu Bathara Kresna menika menika nembe ngelampahi menapa ing dados daipun jawata menika tasih wadi nanging mangih mangsari wahyane wangsa kala menika Prabu Kresna badhe kundur mekaten sangat dipanembahan nggih lajeng samangke dumunung wonten pundi papan dunungipun kadang kula werda yen tasih sugeng wonten pundi papan dunungipun yen sampun dumugening layon wonten pundi alang ujuripun sangat dipanembahan kula mboten saged matur nama mangke kula menika ngrumini kersa awet dosa ageng ingkang badhe katampi bilih sedaya menika ngrumini menapa dados kersanipun Gusti ingkang hakaru jagat nuninggih kula namung dherek yen ngaten sedaya pepaing atur panganikipun sangat dipanembahan nanging tasih wonten babakan sanes ingkang kedah kula nyuwun pirsa dhateng paduka sangat dipanembahan perkais menapa Raden kuta ing portitah mercapada wekdal menika jawata nurunaken kanugrahan ingkang sinebat Wahyu Makutha Rama monggo benget anggen kula badhe ngupadi kados menapa wujudipun lan wonten pundi papan dunungipun lan mbok bilih menika wonten mengko werdi menapa sangat dipanembahan janing-janing talaga kadi langit mambang tapas wulan upamane ko oh
kesumaya sumawur layan perkais menika mbok bilih menika sampun trontong-trontong wahyane bangsa kala tumedhak ing wahyu Makutha Rama menika sampun badhe tumedhak Raden. Nanging najan to menika saged dipun ucapaken nanging menika mboten wonten wujudipun namung minangka pralambang pralampita utaminipun menika namung sanepa mekaten sangat diwanemban Raden Janaka inggih yen paduka saged mratelakaken lajeng kados pundi pratelanipun Wahyu Makutha Rama sangat dipanemban mapan ketingal mboten wonten titah sawantah ingkang kedah nampi kanugrahan menika kejawi namung paduka Raden Arjuna awit sedaya titah ingkang nampi kamulyan nampi nugroho saking ngersanipun Gusti menika sedaya titah ingkang bekti dhateng Gusti pun titah ingkang sampun ageng labuh labetipun dhateng sesamining agesang pramila wajib paduka ingkang kedah nampi Raden matur sendika yen to mekaten kula aturi paring pangandika najan to menika wujud sanepa uti pralambang pralampita sangat dipanemban nggih kula aturi ngengaken garba panjenengan Raden Janaka miwah ngangrungaken jonggo supados boten tupangsuh mangke anggenipun nampi menapa ingkang dados keparipun jawata lumantar ingkang bapa nggih kula pun begawan Kesawa Sidi ngono inggih sangat dipanembahan Wahyu Makutha Rama menika wahyu sampun ngarani menika kanugrahan nugroho ingkang dipun paringaken dhateng titah percapada ingkang sampun ageng labuh labetipun dhateng sesamining agesang ingkang mboten gadahi pamrih milik lan samudayanipun contohipun paduka Raden Janaka ewadene Makutha Rama Makutha menika agemaning ratu ageman ratu ingkang dipun agem wonten ing mestaka menika wujud Makutha ewadene Rama Rama menika tembung saking bapak menika tiyang sepah mekaten sangat dipanembahan nah wahyu menika ingkang kedah nampi menika mboten sakweneng titah namung titah ingkang gadahi kalungguhan dadi wahyuning pamomong wahyune pamong klebet ya wonten dusun menika lurah bekel carik sak panunggalanipun menika dipun upadi dipun udi ingkang sinebat Wahyu Makutha Rama menika kadadosan saking hasta brata hasta menika tembung wolu brata menika pambet utawi watak ingkang sepisan setunggalipun pamomong menika kedah gadahi watak ing kados watak ing kisma utawi bumi bumi menika gadah watak mboten gadahi gersah gersula mboten gadahi melik meri awet citi menika dipun garu dipun luku menika malah nuwuhake kasil tumrap ingkang makarya menika watakipun bumi ingkang kangka kalih watakipun geni watakipun geni menika gadah watak panas tegesipun dununge watak panas niku saged ambrasta watak angkara murka budi candolo dados sunggalipun pamong menika kedah saged ambrasta dhateng para kadang-kadang ingkang tasih ginaken wewenangipun ingkang tasih lajeng nggadahi milik menika samangke kedah dipun brantasta ingkang angka 3 menika watak ing tirta watak ing tirta menika nggadahi watak adem ayem uripi dhateng titah
awit sedaya menika betahaken tirta, betahaken toya, betahaken banyu. Kinarya tuladha wonten ing dusun mriki menika Blundang, ah menika syukuran merga saking wontenipun toya. Menika mila nggadahi watakipun toya menika dados pemimpin menika kedah syukur bisa nyukupi wargane, paling boten bisa aweh pitedah gawe adem ayeme para kawula dasih. Nuwun inggih sangat dipanembah. Ingkang angka sekawan angin samirana. Nyuwun pangapunten Raden, menika wonten swanten ingkang prayogi dipun mirengaken awit menika swanten ingkang suci tumrapipun para titah. Pramila nyuruk dalah saetawis kinarya caos pakurmatan. Nuwun inggih sangat dipanembahan. Raden, dugi pambek kaping pinten badhe kaping sekawan menika pambekipun angin. Papan pundi menika sedaya badhe kelangkungan angin awit angin menika gesangi dhateng sedaya para sagung kemelip. Awit ajanto menika kekayon mboten ambegan. Nanging awit
kagawa saking obahing angin menika dene kadilenggak-lenggo ing pekayon menika sakteman dadosan agenging kekayon kula wau mekaten ingkang angka gasal sangat dipanembahan ingkang angka gasal menika awang-awang awang-awang menika jembar langgut tanpa pagut tanpa winates menika momot menapa kemawon pramila singgalipun pamong menika nggih kudu duwe ati jembar kaya awang-awang dadi kabeh bisa diimot lamun ana swara sing kurang prayoga bisa tindik aja nganti banjur klera-kliru penampa ingkang salajengipun sangat dipanembahan ingkang salajengipun menika pambekipun lintang lintang menika nggadahi watak tangguh tatak tanggon trengginas tur dasar trampil nah menika yen to pamong menika nggadahi kados watakipun lintang sebo tata tentreming negara menika badhe kadumugin ingkang angka pitu kados dene watak ing srengenge srengenge menika gadah sumunar ingkang sunaripun menika badhe murakapi dhateng sedaya sagung kemulip duka menika titah sawantah duka menika wujudipun kekayon menika betah kalian sunaring yang pratangga pati dados saged paring kekiyatan dhateng sok sinteno ingkang pungkasan kadidini watak ing rembulan rembulan menika nggadahi watak saged amadangi wanci panglong utawi wanci dalu pinten bangge yang to pamong menika saged amadangi kawulanipun sauger kawulanipun menika nedhi nandhang pepeteng mekita ingkang kawastanan wahyu mekutoromo awit kadadosan saking pambek ingkang sinebat hasta brata yada laruta sang guru kula yanututa sang sri sampun cekap menika ingkang dipun ngendikaken sangat dipanembahan wujud wahyu makutarama kirang langkungipun mekaten raden namung lenggana kula menika pendhita ingkang Gentong umos pendhita ingkang kirang seserepan mbok bilih wonten cecer cicir cewetipun anggen kula paring atur ugi Raden Janaka paring agunging samudra pangaksami mun inggih dawa sami-sami sangat dipanembahan eos manten mika dereng nampi sampurna pramila menika panjenengan kula atur ngengaken guwa garba menapa ingkang ingkang medal saking angga kula badhe manjing sajuga kaliyan angga paduka Raden Janaka sampun kula tampi najan kula dereng ngraosaken sangat dipanembahan nggih mapan kula sampun matur najan to menika wonten jeneng ning ora ana wujud mung minangka pralambita nggon nggih nah kejai menika Raden kula gadah titipan pusaka mbok bilih mangke Raden Janaka menika pinanggih kalian ing kagungan pusaka menika amit nyuwun tulung menika dipun taturaken dhateng ing kagungan awit kula sutik anggadhahi pusakaning sanes mun inggih cobipun prisani menapa Raden Janaka prisa bab perkawis menika sangat dipanembahan wonten dawuh mboten pangling pusaka menika agemanipun kadang kula werda kang mas ngawongo malah tiwas menika kagunganipun kadang paduka piyambak Raden nuhun inggih sangat dipanembahan wayih malah dapur matur kesuwun mugi mangke saged pinanggih katekoso kula rama weh la iki sing tak goleki padha dungunung-unung kene ayo laran iki
apa itu Petro? Mas ora ngerti. Ayo boleh, ayo Pak. Yo mangkono silih ungkih genti kalindi sang topo begawan Kesa Sidini wah Bambang Sintawaka noyah nayuh wahyane mung sakala badar satine wujud nata ndratiwi wah Dewi Wara Sembadra tutukar dewe kurang pamengkumu Kakang Prabu. Aku wis prana sprening goleki kuwi mergo kabeh para kakang Pandhawa padha kelangan. Yai Rara Ireng, ana dawuhmu apa? Semono aja kurang pamengkumu pun Kakang ya mung sadrema. Nindakake apa wangsiting Jawata ingkang wektu iki minangka sarana. Minangka dadi dalan nggon ning Jawata paring kanugrahan marang para kadang Pandhawa. Ya to yen mengkono syukur beja kumayangan. Yen to para kadang Pandhawa entuk nugrah saya bakal kondur ana dorong amarta ya ayo tak gerakake. Merata Jaya Merata Unggrata padha sasa timbang sasa tak gawe padha ala rasake kan penantang ora rasake kan sumbar delno aku sapa la kok kowe wara sing kandhi ayo total suwe nggonku mercalang ana sukuning gunung Swilogiri apa begawan ingkang lungguh ana kutha runggu begawan Kesawa Sidiki mau lami samudana aku kok nunggu ana ing sukuning gunung Swilogiri arep ana priayi liwat nanging tak tunggu seprana sprene urung ana kowe lah iki ana paribawane angin sapa iki you
Satrio gede tur bagus mlaku nunjang-nunjang. Ana wong semene gedene kok ditunjang. Mau ora ana wong kang wujud kaya kowe. Wah layak. Sebab aku iki najan to wujud kaya mangkene bisa cat ketok cat ora. Lho lah bangsane apa? Aku wis abadan suksma. Ewa semono, Gus, kowe sapa? Werkudara. Werkudara, iya. Wah, tiwas kebenaran. Manut ujaring Guru Nadi. Manut ujaring Brahmana Suci. Aku bisa entuk kaswargan langgeng. Nanging manunggal karo kowe. Sutik. Aku kah kedunungan watang buta. Werkudara, najan to aku wujud buta kaya mangkene, aku aweh senjata pitulung lan kekuatan marang kowe ya Werkudara. Aku entapno mati dene aku. Ketingalipun kok seruntut wedananipun. Kula ketiwasan Paman Arya. Ketiwasan pripun? Nalika semanten kula badhe merjaya Begawan Kesawa Sidi. Kula lepasi senjata Kunto. Nanging boten ngawunani lepasi pusaka dhateng pundi. Kula lingsem. Paman. Oh ngaten nggih. Perkasa menika boten sipat dipun damel raos. Nggih. Mereka namung boten nama mbarung sinang namung anyar ing wekdal dene wekdal menika kok wonten Nugroho ingkang mandhap wonten Mercapada sinebat Wahyu Makutarama malah-malah ingkang pikantuk mongko kok ingkang Rai Raden Janaka. Lah saniki pun padosi mawon kangge mbales wirang Janaka saniki paten mati dene aku di Mandara. Kula wonten dawuh Kang Mas, ora susah banjur api-api luru welas asih ndeku-ndeku karo Kakang. Ngendika menapa Kang Mas? Iki tenan ana paribasan utang wirang nyaur wirang utang pati nyaur pati. Kula dering saged nampi ngendikaipun Kang Mas ngawunggu. Nek kowe ora ngerti tak jlentrehi. Nalika semana aku munggah ana pertapan Utarumbu. Kuwi dununging Begawan Kesawa Sidi mongko rangkah negara Ngastina. Aku kon jugarake dadi Bondeida. Pun Kakang kasoran ngajurit. Mekaten. Lho iya. Aku nglepasake pusaka senjata Kunto. Begawan Kesawa Sidi sirna marga layu. Mayune pusaka wae ora ngerti apa meneh kok Begawan Kesawa Sidi tekaning pati. Nah iki prasasat aku digawe wirang. Sing damel wirang rak didi ingkang rayi. Nanging mah iki manut pawarta sing tak tampa. Dimas Janaka entuk Wahyu Makutarama. Iya. Badhe matur pikantuk nanging boten remas kula nampi. Badhe matur boten namung saged ngraosaken.
margi menika namung pralambang pralampita Kang Mas Ngawongku. Wis saki minangka kanggo nyarutang wirangi pun Kakang. Wahyu tak jaluk kowe tak tigel janggane. Inggih, badhe pun tiga jonggo. Nanging kula nyuwun sampun sedaya pusaka ingkang kangge nigas jonggo kula. Banjur jaluk pusakane sapa? Agemandalen Kang Mas Ngawongku. Inggih Kunto Wijayandanu. Malah pun wirang-wirange genah Kunto Wijayandanu ilang. Menika kula sampun pinanggihaken Kang Mas. Aduh Yayi, kadangipun Kakang. Iya ya iki. Iki agemanipun Kakang siadi nang ndi? Inggih wonten margi. Monggo menawi badhe pun pejahi ingkang rayi Kang Mas. Ya ora. Mau rak minggu memedin ge pedang wilak. Sarene pusaka wis bali ana ing tanganipun Kakang. Aku nedha nrimo. Yen to siadi wis nampa nugroho, aku ming melu seneng. Muga-muga nugroho ingkang tumurun ing dina iki murakabi marang para Kakang Pandhawa. Sinartan bakal mabir marang Baraya Agung ana mlundhang kene. Satemah para warga kene padha tata tentrem ayem-ayem, ait berkah wahyu mau Yayi. Nyuwun inggih matur suwun Kang Mas. Nanging kula nyuwun dhateng paduka Kang Mas Ngawongku. Arep nyuwun apa? Kula nyuwun sedaya para sato Kurawa kula pasrahaken Kang Mas Ngawongku. Wonten muntapipun Koko Prabu Duryudana, monggo kersa Kang Mas Ngawongku. Iya to Yayi. Yen mangkono mapan iki dudu pepancening para sato Kurawa nglenggana. Yen siji pasti loro jodho, telu nugraha. Kuwi tekani ora bareng, akeh ora padha. Walaupun Kakang nglenggana tak bani ngawongga, ngiras pantes cah Kurawa tak gawane mulih Yayi. Siwak dalan. Dorong opo kayane pagawean iki rampung kalis saka sebaing rubido. Iya para Kadang Pandhawa wis entuk kanugrahan. Iya saiki ayo dadi atur ana ngersane Kaga Prabu Puntadewa murih kembul bojone kabeh para Kadang Sentana. Koko Prabu sampun rawuh wonten negari Ngamarta. Yayi sampun ngantos kirang anggene menika dhateng ing Kraka awit sakwentawis ingkang nata nilar kaliyan kewajiban kula minangka sungsung agungipun para Kakang Pandhawa.
amargi nampi jejibahan kanthi usi ing Jawata ing rikanggan menika kula kedah minangka sarana nurunaken kanugrahan dhateng para kakang Pandhawa ing sinebat Wahyu Makutarama. Dene ingkang pikantuk kakang Paduka ingkang Raden Janaka menika badhe murakabi dhateng para kakang Pandhawa. Yayi, yen to mekaten kula aturaken agenging panuwun Koko Prabu. Nggih, dawuh sami-sami. Janaka ya wis kundur. Nuwun inggih sampun Koko Prabu. Aku wis bisa ngirit kabeh para kadang barep kakangku. Agenging panuwun ingkang taturake marang Dimas Werkudara. Mula kang saka iki, sarene para kadang wis padha kumpul. Wajib tumraping titah kang wis nampa kabegjan. Ayo padha suka syukur. Ngaturake puji syukur ana ngersaning Gusti. Nggih, Den. Kula dapur semulatur anggenipun badhe ngawontenaken suka syukur menika mawi kapitayan wonten ing tlatah mriki, menika mawi bedaya golek. Menika nggih mengku werdi golek ana lakon sewengi sing apik dinggo sing ala dibuan. Wonten ingkang mastani menika tayub ditata supaya ben guyub kadidene warga wonten mlundang mriki. Mekaten selane ngatur kula nyuwun pangapunten. Namung sak pungkasipun sami nyuwun donga dinunga dhateng para warga baroyagung wonten mlundang mriki sugeng perpisahan sugeng pinanggih minjang wonten ing adicara sanesipun rahayu rahayu kang samya pinanggih widodo lir ing sambikala.